Wis, aja kabel ae terus kowe. Kowe iki lho aja ngrumati kabel nek kesetrum. Cik. Nyapa kowe? Ngetes mbok sing alon-alon. Ngerti kancane wis nyawane ning pucukan ngene kok. Tes. Tes. Testing. Testing Ketes. lenting. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kue karo aku. Nek ndase keri. Maksudnya sadase. Hah? Kue karo aku sadase. Ndase sapa? Dasku ape dasem. Ndasku tak tinggal ngomah kok. Iki lho nyok munyok. Ya tek ketek. Tapi koran aku ketek. Lagi ngundang aku munyuk iki. Lagi munyok apa ora? Gak, berarti kayak ketek. Heeh. Kak. Apa iki? Apa? Durung bar. Ini cah iki ruwet iki. Ini biasanya ono lebarane abang nak ngene ya. Iku nak cara genku. Cara genku ono aweh tulisan ngene biasane ku ono amplope. Amplope keri. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Keluarga seni barungan Wahyu Macan Jaya. Wahyu Macan Jaya. Iki mau keaturan teng daleme bapak lanang, ibu, wedok, anak-anak. banci. Kowe yo ngono. Iki lho diwaca nyok-nyok. Ya tek ketek. Tak macane. Tak wacane. Perkara maca kok yo-yoan. Kowe iki sing keliru kok. Lah yo gurine tak macane. Tak wacane. Salah iki lho. Wong perkara maca kok rebutan. Ngrumati wong siji stres medhae apa wong loro? Sapa sing stres? Aku. Kowe iki lho keliru. Keliru piye? Tak wacane. Lah yo tak macane. Wong diomongi tak macane. Ngrungokno tak macane. Piye? Tak macane. Bau. Bau. Bau sapa? Are macan. Iki lho. Waca ngono. Piye cah iki? Are mbok waca. Lah ya tak macane. Tak wacane nggih. Kok bales? Kandhani ya. Tak macane. Ngono. Iki mau teng daleme Bapak Kustami. Adalah Ibu Rumini. Nah, iki mau ning kene Desa Jepang Wetan. Kejaba Kudus. Iki mau acarane nikahan leres, Bu. Acarane nikahan, Pak. Nikahan. Bu Aswani, Bu Rumani nikah neh. Oh, kudu nikahan anake kok ora Bu Rumini. Bu Rumini. Anake iki lho. Endi? Anake sapa? Anake Pak Kustami. Alah ra mlebu bin piye? Piye cah iki? Iya anake sapa sing nikah? Pak Kustami. Alah. Tak mlebu bin. Lho wong e kon mlebu bin. Lah ketemuan wong lanang duwe anak. Ucap bentol. Anake Bu iku Bu Rumini. Anake Bu Rumini. Ambek Pak Rustomi, Kustomi. Pak Kustomi iki mek guru urun material. Nak Bu Rumini. Nak penerima material. Berarti Pak Kustami iki mau sing kirim setor material. Bu Rumini sing tampa. Kok iso? Iki donga-didonga kanggo keluarganipun Bapak Kustami. Iki sadurunge donga-didonga mumpung ijek sasi bodo. Cek. Iki mewakili anggota Barungan Wahyu Macan Jaya ngucapke minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Iki mau didongakno. Mugi-mugi sak bubare duwe gawe, Bapak Kustami sak keluarga pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Halalan barokah. Amin. Syukur-syukur iso celeng-celeng letak dasmu. Lah wong marani celeng. Sing ngarani sapa? Lah ki mau iso celeng-celeng. Ora digrauk kowe. Kowe mlebu omah ora digrauk terus. Iki piye lah? Lah itu iso celeng-celeng. Maksudnya ngono enggak? Piye? Menabung. Nabung. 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 Piye? Menabung. Nenek baleni neh.
Wong kok iso menabung ya menabung. Iso nabung. Iso nabung. Kanggo sangu jarak ing Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Ora Bapak Kustami sak keluarga tok sing didongakno, iki sing dinikahno. Sing dinikahno temanten keloro mugi-mugi sabare nikah dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan. Sing saleh lan salehah. Wong nikah ndok iko karo saiki ku beda kok. Lah bedane, Mas. Beda. Nah ndok iko. Nak ndok iko wong nikah nganggo 3M. Lah nek saiki 8M. Lah sing 3M kan apa? 3M ki macak, masak, mana. Lah nek 8M. Iku ndok iko. Nak saiki 8M. Nak 8M. Macak, masak, mana, mangan, melu, mara tuwa, bacok, mutung minggat. Lah dibacok nara kerja. Iku nek saiki ngomong ya. Ning beda, Mas. Piye? Nek ndok iko kan kawin. Nah saiki nikah. Nah saiki nikah. Tek iso beda. Ya beda kaya kowe biyen nak kawin, nah. Upama mesem kewan apa piye kawin? Lah kowe biyen nak durunge nikah lak kawin. Nah saiki umume nikah. Nak biyen kawin. Heeh. Tek ngono piye? Nikah ambek kawin ki ana werdine. Werdine piye? NIKAH. Apa N? Niat. Iku nikah iki. Iki nikah. N niat. Insun. K keluarga. NIKA. Akan harmonis. Dadi nikah. Niat insun nikah akan harmonis. Keluarga akan harmonis. Nikah berarti niat insun. Nikah. Niat insun keluarga akan harmonis. Iku nikah. Nak kawin. KAWIN. K. Kulino. Kok ana kulino ora penak aku. A. Awor. W. Wegah. I. Izin. N. Naib. Alah aku kebo iku. Lah ya kowe. Jomong. Iku kowe. Untumu ngono. Wong omah-omah ya, Gek. Tak omongi. Nak wong wedok wis duwe bojo kae, kena diarani istri. Istri utawi ibu. Istri ISTRI. Ingatlah suami tetap rajin ibadah. Iku wong wedok. Mengingatkan suami tetap rajin ibadah. Iku wong wedok. Nak wong lanang wis dadi nganten kae, kena diarani suami. Tulisannya SUAMI. Segalanya untuk anak maupun istri. Segalanya untuk anak maupun istri. Alah, kandhani ya. Apa kowe iya? Iya. Alah nek iki dompetmu mau ijono jare mbok enom. Ngono diomongno. Lha wong akeh kok cocok. Lah mau jare apa semua segalanya? Apa segalanya untuk istri? Lah teh mbok ijono 200 wingi. Alah bedana kenakalan kok. Nak wong lanang wis duwe anak kae. Wis duwe anak. Kena diarani bapak. Tulisane BAPAK. Ya Allah. Bisane anak padha kanthok kamulyan. Nak wong wedok wis duwe anak. Kena disebut ibu. IBU. Ikhtiar bisaning utama. Rumah tangga harus dilandasi dengan cinta. CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Ciuman indah namun tetap abadi. Lah bosok. Wis bosok. Bosok narasi lanang nyambut gawe, ame dicium bendino. Ora sentang piye kowe? Alah. Ya pinter men lah ya. Cepet cinta. Nak sing lanang rak kerja ya waduk. Kowe yo ngono mesti. Lah yo kowe tak bedheki. Ana bedhekan barang. Mah kandhane yo. Kowe tau ning kebun binatang? Tahu. Kowe ngerti kethek? Ngerti ya. Umpama kowe ning kebun binatang. Ana kethek cilik ucul. Ana montor lewat. Kethek cilike ditabrak montor. Mati yo mesti. Pakane kethek piye? Ngamuk ah. Ngamuk no. Ngamuk. Sabar. Sabar. Piye? Iki ketok yo rada ra kepenak baleni neh. Kowe ning kebun binatang. Ana kethek cilik liwat. Ana montor buanter. Tuwabrak. Mati.
mati ku mesti. Pakane kethek piye? Ngamono. Sabar. Sabar. Cah iki ketoke ngarani aku pakane kethek. Iki bosok kowe. Ora kepenak iki. Kok kancane darani ketheke tumun kethek buntute nek ngarep. Kowe ku rak buntut. Apa? Stik biliar. Stik biliar tak cekuk. Oh, kok ngono. Iki Piye? ngene ae, mau aku untuk requestan. Aja suwe-suwe. Soale bayar tapi ngongkon. Ngene iki lho aku susah. Piye? Awak dhewe nek kene guyon. Lho kancane do ngombe kopi kabeh kok. Alah engko ngombe enak. Apa? Wis pokok meneh wis dicepakno ning jero. Es jus. Heeh. Piye? Ya tak bedheki. Piye? Kewan apa sing paling ngeyel? Kewan apa sing paling ngeyel? Jerapah. Gobloke. Kirek. Gendenge. Kebu. Meneh iku cengok. Geret ngalor melu ngalor, geret ngidul melu ngidul. Kewan apa? Tengu kok nek ngeyel. Tengu isane nunjem main nek jero lemah. Tumone sapa ki tumo ngeyel. Ada pertanyaan. Ada pertanyaan, harus ada jawaban. Tidak menyinggung perasaan utawi orang lain. Kewan apa sing paling ngeyel? Apa? Kethek. Kok iso kethek? Oh, ngeyel. Piye lah? Ya ampun. Kuwi rungono nek ana kancane bedheki. Kewan apa sing paling ngeyel? Heeh. Kewan apa sing paling ngeyel? Jawabane kethek. Kok iso kethek? Lho ngeyel. Lah yo aku lapo ngeyel. Goblok. Tak omongi. Kenapa kowe kan? Kowe tau mangan soto? Tahu. Reti soto? Reti ah. Soto reti. Apa bedane soto karo siti? Modar kowe nek iso jawab bayaran kumpek. Alah keliru, buater keliru. Lele. Piye, Pak? Siti. Soto ra enak, nak siti. Siti ra enak, soto enak. Tau ngrasakno siti ku. Ngrasakno siti ku. Bisa jawab kok. Apa bedane pripun? Apa ayo. Salah. Kok durung dijawab kok salah kowe. Rumangsaku wis soke. 1 2 3 alah gagal. Ayo asuwi. Salah. Keliru ini. Apa bedane soto karo siti? Modar kowe ora iso. Justru tidak pasti. Bedane soto karo siti. Nek soto ana iwake salah. Ana mine salah. Lah ngono kok angel. Walah kadane angel tetep. Apa bedane soto karo siti? Bedane soto karo siti kae. Nek soto mihune putih. Nek siti, nek kethek mau kan ning kebun binatang. Ning kebun binatang tabrak brus pake ngamuk. Nyapa kowe pakane ngamuk? Lah sing ngamuk pakane ah? Heeh. Lah tek kowe sing nesu. Iku nek kethek, nek bedane soto karo siti iki mau. Nek soto mihune putih, budeg. Nek siti, nek mau kan nggih kebun binatang. Nuabrak kethek brus pakane ngamuk. Ngamuk terus ya tak tonyo suwe-suwe. Wis ngene ae. Piye? Iki nek awak dhewe wong loro guyon. Heeh. Nyasi sesuk ora barbar. Nanti perkara sesuk ngerbuk soto karo siti. Dong ngundang penyonyo ae. Penyanyi arep penyonyo. Penyanyi sing ana bintang matamu. Bintang tamu. Yo. Bintang tamu. Iki jare asu-asu. Ayu tak idoni kowe yo. Ayu-ayu are asu-asu. Aku kok salah hae. Iki disiarno. Kowe apa aku? Kowe lah. Aku nyiarno. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia dengan keroncalan. Kok mutung lah? Wih lho, nyiarno tek kematian. Ini
nyiarno penyanyine bendang metu. Lah biasane nak siaran piye? Sesuk tak apuk tas kowe ya. Wong kok mutungan.